sinarilah rumah tanggamu dengan sholat dan membaca Al-Qur'an. Ojo lali nek kepengen omahe ora suwung semerap suwung. Suwung itu omahe apik, bangunane gede, tanduran-tandurane apik-apik, omahe yo rame tapi suwung, kosong, rasane kaya ana sing kurang. Biasane ora tau diwacakno Al-Qur'an. Hah? Sium? Sium? Oh, omahe sium. Sium. Oh, siup pakai B. Oh, biup. Siup. Omahe siup. Omahe siup, akeh penghunine tapi siup, kosong. Rasane nek bahasa Indonesia biasanya orang bilang angker. Nek angkere ora sih, kaya apa ya? Iki omah kok ora penak kabeh hawane iki, biasane ora tahu diwacakno Al-Qur'an. Maka jangan sampai orang tua tidak mencontohkan. Karena apa? Kalau orang tuanya tidak pernah membaca Al-Qur'an, biasanya anak tidak akan peduli dengan Al-Qur'an. Munine wong Islam, kula orang Islam, tapi saya tidak pernah membaca Al-Qur'an. Jarene cinta dengan Al-Qur'an. Wong cinta niku nang di eling. Dimanapun ada bayanganmu, kemanapun ada bayanganmu, di setiap waktuku ada bayangmu. Giliran nyanyi lagu ngene pinter. Omah ojo sampai gak diwacakno Al-Qur'an. Jadilah generasi yang solih-solihah, yang dimana lisannya tidak lepas dari membaca Al-Qur'an. Kula jenengan saged meniru doanya Nabiullah Ibrahim alaihi salam untuk anak-anaknya. Doa Nabi Ibrahim itu tidak pernah ditolak nggih. Semua doanya dikabulkan oleh Allah. Kenapa? Karena Nabi Ibrahim itu sabar melakukan perintah, menjauhi larangan. Doanya untuk anak-anaknya apa? Rabbi habli minas solihin, Rabbi habli minas solihin, Rabbi habli minas solihin. Ya Allah, jadikanlah keturunan-keturunanku keturunan yang soleh solihah. Ya Allah, jenengan paringi kula keturunan yang soleh solihah. Minimal bakdo jenengan sholat. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Mantun wiritan. Astagfirullahaladzim, ladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum. Wiritan sampun mantun, jenengan baca Rabbi habli minas solihin. Keturunan yang solih solihah niku nyenengno wong tua. Betul? Betul. Ono anak gak solih solihah, wes sukses lali karo wong tua. Waktu lebaran dia tidak unjung-unjung ke orang tua. Orang marani wong tuane, rumangsa wes sukses, disekolahkan tinggi, wayahe lebaran orang nyambangi wong tua. 5 tahun gak disambangi. Akhirnya apa? Ketika dia datang ke rumah orang tuanya, assalamualaikum, waalaikumsalam, orang tuanya senengnya luar biasa, saking gak pernah ke rumah orang tuanya. Alhamdulillah, anakku mulai 5 tahun lebaran ora tahu mulai, saiki mulai. Alhamdulillah. Ya Bu, alhamdulillah, aku saiki wis berubah. Aku saiki dadi akas, semerap akas. Akas itu rajin. Akas itu apa ya? Kalau biasanya ono rewang, wonge akas masak, rajin lho. Satset napa nek basa wong mriki napa? Sergep. Aku saiki wis berubah dadi wong sergep. Oh iya tanah, iya. Aku biyen nek wayahe rewang ora tau ngewangi, ngresiki omah ora tau ngewangi. Saiki aku wis berubah dadi sergep. Saking sergepe, dekne silaturahim nang omah ibuke, gula kopi diangkat kabeh. Dilebokno mobil, kongguan digawa diangkat, pitik semerap pitik 5 ditaleni dilebokno mobil, anak 5 disuguhi bakso. Iki nak mangan bakso, mari mangan bakso Bu. Alhamdulillah aku wis wareg, aku tak mulih. Iya nak, rapopo, matur suwun wis didolani.
sampean saiki dadi sregep yo nak, gula kopi diangkati kabeh. Yo mak, aku saiki wis berubah dadi sregep. Akhirnya pamitan, mantuk riyen nggih mak nggih. Nggih. Mak disalami amplop niki mak damel jenengan. Alhamdulillah nak, aku disangoni karo anakku. Barang anake mulai amplop dibuka, alhamdulillah 20.000. Ora tahu mulai sepisan ngerampok. Gula kopi diangkati kabeh. Sakniki kan akeh anak-anak lali karo wong tuane. Wonten apa kathah? Kathah wis sukses lali karo wong tuwa. Biyen padahal wong tuwa pas wayahe anak sakit, jenengan nek delok anak lara kan biasanya sampai ketangis nggih Bu nggih. Kula biasanya nek tenggene IGD niku sering. Dadi ngapunten, biasanya kan wonten wong tuwa anake lara, rata-rata ibu yang sedang menggendong anaknya nek anake sakit nangis. Dokter, tolong dokter, anak saya sakit, sampai nangis, ya Allah, anakku lara ya Allah. Dokter, tolong dokter, berikan perawatan terbaik, mahal, gak apa-apa, sampai dibelani utang. Nggih napa mboten? Wong tua, anak wis sukses, wong tuane lara. Alah. Ora kira diperiksakno, malah kadang watuk diseneni. Watuk wae meneng, ibuke watuk ora oleh. Ojo watuk. Lah piye ora oleh watuk? Ya diempet. Lah piye? Ndukur diempet nisor pret. Gara-gara anak ora gati, semerap gati. Gati itu gemati. Gemati itu apa ya? Baik, anaknya gemati melas karo wong tuane. Makanya kalau berdoa, nak dadiyo anak-anak sing soleh soleha. Lah wayahe riyaya sering kali ditemui orang tua membandingkan anaknya dengan anak orang. Akeh wong tua bandingno anake wong karo anake dhewe. Wonten apa kathah? Mulai sekarang berhenti. Semua punya timelinenya masing-masing. Ono anak sing lagi kerja, ono anak sing gajine wis akeh, ono sing tasik kuliah. Ada yang masih merintis usahanya. Jangan dibandingkan dengan anak orang lain. Ngono kuwi nggarai ngedon, Bu. Semerap ngedon. Ngedon iku nggarai tiba. Nggarai jatuh, nggarai anak tambah gak semangat. Jenengan nek misalnya kepengin anaknya maju, bersikaplah seperti anak itu masih kecil kaya zaman biyen. Anaknya jenengan pas tasih alit, jenengan kan bangga. Liyane kabeh muni anake elek, irunge pesek, motone benyek, tapi orang tua bilang, ya Allah, anakku cek ayune, cek gantenge. Anake di gudang, tangtung ting tang ting tung, tangtung tung tang tung ting tang. Ibu-ibu mriki nek ngudang anake nggih ngoten niku. Nggih. Tang kintung kintang kintung. Ki anake apa iki? Padahal anake dhewe. Bersikaplah seperti ketika anak-anak kula jenengan masih kecil. Jenengan bersikap bangga karo anake. Biar apa? Biar berkembangnya baik. Anak-anak duwe waktu suksese dhewe. Mugi-mugi sedaya sing hadir meriki putra putrine solih-solihah kabeh. Amin Allahumma. Dadi anak-anak sing apik, keturunan sing apik, keturunan sing ahli ibadah. Loman, semerap loman. Loman itu bloboh, awean, ora dadi wong sing pelit. Ning kene ana wong pelit akeh. Wong lanang apa wong wadon? Wadon. Wonge ya teko ning kene. Wonge teko ning kene. Wong pelite teko ning kene. Wong ora sida. Percuma wajahe ganteng. Tapi ngapunten nggih, sing biasane tukaran kali tanggane niku wong lanang apa wong wadon? Memang tidak
bisa dipungkiri sing biasane ono wae masalahe niku wong wadon nggih napa mboten nggih ibu-ibu napa malih nek wis kadung biasanya kan ada tahlilan mingguan wonten tahlilan mingguan ada rutinan biasane rutinan itu gunakan benar-benar niat untuk tahlil niat untuk berzikir kadang kan ono ibu-ibu melu tahlilan tapi napa basane sing alus-alus congore niku ngomong ae wonten apa kata tiangnya nggih dugi to mriki wong gawe kodhong apa sing gawe kodhong ireng nang kene ora mek aku tok akeh sing gawe kodhong ireng nang kene ya ta akeh iku ya kodhong ireng iku ireng kodhong ireng kabeh padha karo aku kodhong ireng iki ning isor panggung apa ning dhuwur wonge ning dhuwur iki kodhong ireng kodhong ireng kabeh ya wonge sing longgoh apa sing ngadeg ora ana sing ngadeg Sallu ala Nabi Muhammad. Ibu-ibu, mari kita jadi pribadi yang cantik wajahnya, juga cantik hatinya. Ayo kabeh dadi wong apik kabeh. Ngoten nggih Bu nggih? Ciri-cirine wong sing apik. Ngapiki wong kang warna-warni, ana wong apik ya diapiki, ana wong elek ya di sapa ngomong dieleki iku meskipun dieleki tetap diapiki. Sholawatan sholatullah salamullah ala rasulillah sholatullah salamullah sin habibillah sholatullah salamullah sin habibillah sholatullah salamullah rasulillah salamullah sholatullah salamullah habibillah. Duwe salah gelem ngakoni, tahu ngakoni? Duwe salah gelem ngaku. Kadang kan ono wong iku salah tapi ora gelem ngaku. Wes salah ora gelem ngaku. Ketahuan maling, ketangkep nyolong, ditangkep digepuki, dikongkon minta maaf. Saya minta maaf karena sudah mencuri ini. Maaf karena saya juga manusia bukan nabi boy. Lah njaluk sepuro model apa? Salah ngaku, yo sepurane aku salah. Maaf yo mbak, aku koyoke wingi salah ngomong, sampean sepuro, njaluk ikhlase. Do you understand? Yes. Duwe salah gelem ngakoni, koncone salah yo dituturi, konco gak iso yo diwuruki, maling ketangkep di Allahu Akbar. Ke maling ketangkep dikek nopo lisi. Sholawatan sholatullah salamullah ala rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah sholatullah salamullah yasin habibillah. Gimana yang di belakang? Lanjut. Yo bersama nyu.
Biasanya kalau tradisi di sini nek pengajian diluk nopo suwe? Suwe. Oh, masya Allah. Kebiasaannya kiai-kiai mriki nek ceramah nggih suwe. Allah. Alhamdulillah. Ngeten iki biasanya buyare jam pinten? Orang domble lambene kiai ini. Sallu ala Nabi Muhammad. Mantuk acara niki jangan sampai tidak membawa kebaikan. Dari acara ini jangan sampai pulang tidak membawa kebaikan. Minimal sing atine tasik merongkol, semerap merongkol. Merongkol niku jengkel. Sing atine tasik jengkel kali siapapun, coba ikhlaskan. Kulo nembe beberapa hari yang lalu, beberapa minggu napa nggih, pokoknya lagek-lagek niki. Niku nate ngerasa jengkel, dongkol, mangkel, sampai ada orang yang menggebuk, menggebuk, apa sih bahasa Indonesianya itu? Memukul. Sampai ada orang yang memukul bahu saya. Plek. Sing gampang nyepuro wong. Ojo gampang denda. Gek hari raya tahun niki niku istimewa. Soalnya ibu kula niku posisi tenggene rumah sakit pas hari raya. 1 hari sebelum hari raya masuk rumah sakit, keluarnya baru 3 atau 4 hari raya. Jadi kula riyo tenggene rumah sakit. Kula riyaden tenggene rumah sakit. Lah mosok kula kate jengkel kali takdir Gusti Allah. Nggih mboten. Sing gampang ikhlas, sing gampang nerimo. Nggih napa mboten? Wong sing atine ikhlas insyaallah uripe bahagia. Napa malih kula tingali wajah jenengan iki wajah-wajah ahli swarga kabeh. Nek sida. Lah kira-kira sida napa mboten? Sida, masyaallah. Ngeten, nek jenengan pancen kepengin mlebu swarga, carane kudu gampang memaafkan. Lho mosok mengono tok? Nggih, gampang memaafkan. Wonten sebuah cerios, ada sebuah cerita. Wonten sahabate Kanjeng Nabi asmanipun Abdullah bin Amr. Sinten, Bu? Sampeyan Amr. Wonten sahabat asmanipun Abdullah bin Amr. Niki biasane itu kalau sore hari suka sekali duduk-duduk bersama Rasulullah. Nak basa Surabaya jandonan. Nak mriki napa? Jagongan. Jagongan, lenggahan, omong-omongan. Sore-sore niku nate Abdullah bin Amr ini duduk bersama Rasulullah. Jagongan, omong-omongan, keapian. Nggih kados kula kali jenengan ngeten iki lho. Kan ngomongno keapian, nggih to? Lah gek wong ngomongno keapian iku ya akeh setane, Bu. Setan iku ora seneng. Ana setan jenenge setan bokong. Dijak pengajian kaya ngene bokonge miring kanan, miring ngiri. Ana sing selonjor. Ana sing medongkrong. Dek ngapunten sing medongkrong awas kelebon orong-orong. Ana setan katokan. Iya, ya ora apa-apa. Ya ana wong kudu ngireng muni katokan. Sing nomor 2 ana setan jenenge setan angop. Nak mriki basa angop napa? Hah? Angop. Ana setan jenenge setan angop. Wayahe pengajian kaya ngene, jangan dikira saya tidak lihat. Aku mau ya wis delok sebelah kono ana sing ngangop. Sebelah kene mau pojok kono ana. Ayo wonten apa kata? Kata. Kanjeng Nabi omong-omongan keapian kali sahabat. Sampai Kanjeng Nabi mengatakan begini, ada ahli surga. Niki Rasulullah lho sing sanjang. Ono ahli swarga. Mari ngene wonge bakal lewat kene.
dinteni, diintosi, ditunggu. Masuklah laki-laki dengan mencengkewing sandalnya, mencangking sandalnya, melbu itik melbu Masjid Nabawi. Lah Abdullah bin Amr penasaran, sapa wong iku mosok diarani ahli surga. Benjing pas Kanjeng Nabi jagongan malih, Kanjeng Nabi ngomong malih, mariki mantun ngeten wonten ahli swarga lewat kene. Kepanggih malih wong lanang niku melebet dengan mencangking sandalnya, itik melbu Masjid Nabawi. Abdullah bin Amr penasaran, akhirnya didatangilah rumah laki-laki yang disebut oleh Rasulullah ahli surga. Didatangi ke rumahnya, assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih, wonten napa nggih, Pak? Monggo lenggah riyen, lenggah. Pinarak di mimik riyen wedang jaene. Monggo. Nggih, monggo. Nggih. Aduh, Pak, panas, Pak. Nggih. Alhamdulillah, panas. Wonten napa Pak? Niki nami kula, nama saya Abdullah bin Amr. Saya ingin tinggal di sini untuk beberapa hari karena saya ada masalah dengan ayah saya dan saya tidak berani pulang selama 3 hari. Napa boleh saya menginap di sini? Oh boleh, monggo jenengan nginep di sini. Akhirnya Abdullah bin Amr nginep di rumah laki-laki yang disebut Rasulullah ahli surga. 3 hari dia berniat untuk melihat apa ibadah yang dilakukan oleh laki-laki itu. Ternyata wong lanang niki ora ana ibadah sing istimewa. Dilihat salate biasa-biasa, ngajine biasa-biasa. Jenengan istirahat riyen nggih Pak nggih, istirahat riyen ben mboten nutupi sing belakang, lenggah riyen mawon. Ngapunten nggih. Sembayange biasa-biasa, ngajine ayo jenengan bagian muni biasa-biasa, sembayange, ngajine, zikire biasa-biasa, regua, ngajine biasa, sholate, zikire biasa-biasa, regu brengos. Ayo sembayange, wah, sembayange biasa-biasa, ngajine biasa-biasa, zikire biasa-biasa. Abdullah bin Amr penasaran, Mas, sama niki ibadahnya apa sih? Ibadah nopo maksudnya? Ibadah apa yang kamu maksud? Karena kata Rasulullah, engkau adalah ahli surga. Apa amalan yang kamu lakukan? Sama niki sajane ngelakoni apa? Dijawab kali Mase, aku orang ngelakoni apa-apa, cuman siji sing tak gawe, istiqomah. Apa tadi istiqomah? Ajek. Siji sing tak gawe istiqomah. Apa istiqomahnya jenengan? Sebelum saya tidur, saya memaafkan semua orang-orang yang menyakiti saya. Do you understand? Nek kepengin mlebu aja yes wae. Nek kepengin mlebu swarga caranya mudah, memaafkan orang lain. Ya Allah, tolong maafkan semua dosa-dosa orang yang menyakiti saya. Saya memaafkan semua orang-orang yang memfitnah saya, yang menjelekkan saya, dimaafkan. Kuncine siji nopo? Maaf. Do you understand? Ya. Yeah. Wong kene pinter bahasa Inggris kabeh nggih? Oh, Masya Allah, alhamdulillah. Ya. Dilihat dari jawabannya tadi kan, do you understand? Yes, berarti pinter bahasa Inggris. Oke, coba bahasa Inggrisnya witek gedang apa? Hah? The bogan? Oh, bahasa Inggrisnya witek gedang, the bogan. Nah, bahasa Inggrisnya kelapa muda.
degan. Nah bahasa Inggrisnya tiba-tiba gedep Bu. Nggih. Alhamdulillah. Koyoke jenengan iki mbah bulendi ngono. Intinya jadilah pribadi yang saling memaafkan. Biasanya nek wong tuane gampang nyepuro, anake yo pinter nyepuroni wong liya. Ngoten lho nggih Bu nggih. Sedaya lak pengen anak-anake apik kabeh to nggih. Pengen anak-anake sae kabeh to nggih. Ya Allah, anak-anakku apik kabeh, anak-anak solih-solihah kabeh, gampang nyepuro wong liya. Ana wong tua duwe anak apik, seneng napa mboten? Seneng. Sore-sore ditakoni, "Ape nang ndi, Nduk? Ape ngaji, Bu? Arep ngaji." Ya Allah didelok wajahe cantik, kelambine apik, akhlake apik. Seneng napa mboten? Tambah malih, lagi. Sampun kepireng sedaya? Kepireng. Napa? Kurang. Oh kira nggih. Cek. Masa kirang banter? Tasik dereng? Dereng. Sing mriki kepireng napa mboten? Kepireng. Adik-adik dan mas-mas duduk ya. Nggih, niku sing nang jero Pak. Nah, sing mburi soalnya wonten ibu-ibu. Mriki basane ngapak napa mboten? Ngapak napa mboten? Mboten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derek salam sepindah malih. Kagem ingkang satean sementara istirahat rumiyin mawon atau cari tempat duduk tenggene tengah-tengah, sing penting mboten kliter-kliter. Semerap bosok kliter. Kliter niku napa nggih? Ya pokoknya kliter. Biar sekedap mawon. Makanya badone kula mangke jenengan lanjut malih mboten napa-napa. Biar lho lah kok tambah akeh to Le. Sampeyan ki lho di dalam pager iki lho. Lungguh. Nah niki ban sere mlebet setunggal mawon, mlebet setunggal. Nak basa lungguh ten mriki napa? Ayo jagong. Pun, mboten usah. Derek salam sepindah malih, ngucap salam hukume sunnah, jawab salam hukume wajib. Kula sajane radi bingung madhepe pundi, madhep kanan apa madhep kiri. Mboten mungkin kula ngadhep rono lanang-lanang tok. Kula pirengaken sing salame jawabe paling banter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula jangkepne malih salame cekne jangkep 3. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahi masyaallah la yasuqul khaira illallah. Bismillahi masyaallah la yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukrulillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La haula wala quwwata illa billah. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispuh, para bunyai, para kiai ingkang kawula takdimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, segenap warga desa Pengundan, Desa Pegundan ingkang kawula hormati. Lha apa sih emosi ngono ku? Ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat ingkang tumut hadir ingkang boten saged kula sebataken setunggal-setunggal. Ingkang kawula hormati Bapak Kepala Desa Pegundan, Bapak Sutrisno, Pak Kades tumut hadir nggih. Lan apa kok metenteng Pak Kades? Tersenyum nggih. Ingkang kawula hormati Bapak Dermo, Bapak Ustadz Mujiono, Bapak Ustadz Haji Irwanto, Bapak Ustadz Danuri, ingkang kawula hormati ugi paguyuban tekong kapal. Tekong, lah nggih tekong. Tekong itu apa? Tekong itu apa? Oh, sing nyetir niku. Bosone mriki tekong. Tekong, tekong, telkong. Tekong. Ingkang kawula hormati paguyuban tekong kapal. Mugi-mugi sedaya pinaringan sehat wal afiat. Lancar rezekine, lancar urusane, barokah umure, lunas utange, sing amine kebanteren utange tambah akeh. Ngaji dalu teng petarukan, wonge ayu-ayu doyan mangan, tuku jamu karo cengkeh, awake lemu utange. Mugi-mugi sing gak ada utang mantuk pengajian utange lunas kabeh. Amin Allahumma. Pertama kaula ajak jenengan ngucap hamdalah riyen sareng-sareng monggo alhamdulillahi rabbil. Dalu menika kula jenengan saged kepanggih. Insyaallah semuanya dalam keadaan sehat wal afiat. Ngoten nggih Bu nggih? Insyaallah kula tingali saking wajahe sedaya sehat. Sehat awake, sehat batine, sehat duwite. Karena lebaran kali ini istimewa. Kenapa istimewanya? Soale jatuhnya itu di awal bulan. Awal bulan niku biasane wayahe wong gajian.
Kok temeriki mboten? Gajian. Awal bulan gajian. Pemasukane lagi akeh, tapi pengeluarane yo akeh. Kata sing sambat justru malah mergo bar gajian, mergane mantun gajian, akhirnya duwite metu kabeh gawe riyo. Nek mriki basa riyaya napa? Riyaya padha. Padha. Justru mergo pemasukane akeh, pengeluarane yo akeh gawe riyaya. Madhep rono. Mah. Sallu ala Nabi Muhammad. Apapun kondisinya, bagaimanapun situasinya, sehat, sakit, sedih, bahagia, susah, lisan jangan sampai tidak mengucapkan alhamdulillah. Isok ngaji alhamdulillah, isok sembayang alhamdulillah, isok silaturahim alhamdulillah, keluarga bahagia, urip disyukuri alhamdulillah. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ibu, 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 ibu. Sampun kenal kalih kula napa dereng? Alhamdulillah. Sing dereng tepang, sing dereng kenal, perkenalkan. Dalem asma Umi. Jenengan saged nimbali kula Mbak Umi, Dek Umi, Kak Umi. Yu Umi. Sopo ngomong Mbak Umi? Nah, kalau orang sini biasanya nek nimbali Mbak Yu napa? Mbak. Nek kalau nek anak lanang napa anak lanang? Kalau Surabaya Le. Kalau di sini? Hah? Oh. Oh, pakai D. Dong. Gitu. Kalau anak wedok? No, dong dan no. Kalau Surabaya nduk dan le, genduk kale tole. Nek meriki no dan dok. Dong napa dong? Dong. Den. Lan gendong. Lah ya pakai dong. Kalau Surabaya nduk kale le, genduk kale tole. Nek meriki nok kale ndung, denok kale sendung. Sindung. Nggih, ra apa-apa. Yo itu kan panggilan ke apa? Panggilan kesayangan. Nek mriki sinok napa denok? Oh, sinok. Keliru berarti kula. Nek biasanya kan wonten genduk kale denok. Genduk denok. Iki jamaah apa? Nak jenengan sampun kenal kali kula, sudah pernah ngaji kali kula, pasti tahu ada sholawat yang selalu kula baca, entah di depan, di tengah atau di akhir. Sholawat niki pasti kula baca sebagai bentuk keistiqomahan. Nek pas wayahe wong ngaji, ngapunten nyun sewu, jenengan kedah duwe istiqomah, harus punya istiqomah. Istiqomah itu ajek, ajek, regu a. J, regu B, A, regu C, A, regu C iki personile akeh tapi lemes. Tabalani mana? Regu A, A lumayan.
Regu B. Regu. Ayo melu. Regu C. Ajek. AJEG. Ajek. Apa itu ajek? Ajek itu istiqomah, continue, konsisten. Saya continue konsisten setiap habis sholat. Misalnya saya istiqomah sehabis sholat saya selalu membaca istighfar 3 kali. Saben badhe sholat jenengan baca istighfar 3 kali, itu namanya ajek. Ajek itu basa Surabaya. Nek jenengan basane napa? Sami. Ajek istiqomah. Khusus sholawat niki mangke kula mboten diiringi napa-napa, mboten dibakingi kalih sinten-sinten. Tapi nanti untuk sholawat-sholawat selanjutnya kula berharap grup sholawat poron ngiringi kula di sholawat-sholawat selanjutnya. Sedaya fokus tenggene suarane jenengan, sing fokus, sing khusyuk, sing khidmat. Mugi-mugi sing khidmat, sing khusyuk kula dongakne rezekine tambah kathah. Sedaya kepinginan kula jenengan diijabah kalih Gusti Allah. Amin Allahumma shollu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Monggo. Ala ilahi sallimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min humma bi ahlil badri ya Allah. Monggo. Ala taha salatullah ala mugi-mugi barokah bacaan sholawat. Sing sakit-sakit paringi sehat, sing sehat nggih tambah sehat, sing sugih nggih tambah sugih, sing melarat nggih tambah sugih, sing ora duwe duit mulih pengajian duwite tambah akeh, sing dereng nate ziarah Mekah Madinah mantuk pengajian angsal rezeki damel daftar. Temeriki sing dereng nate daftar, sing dereng nate tenggene Mekah Madinah coba angkat tangan. Angkat tangan. Sing angkat tangan tak dongakno nang berangkat. Saya sebelah meriki jajal. Oh, sing angkat tangan tak dongakne duwite tambah akeh. Sing ora angkat tangan tak dongakno sandale ilang.
jagongi. Sallu ala Nabi Muhammad. Kula jenengan kempal tenggene mriki dalam rangka halalun bihalalin, paguyuban nelayan kapten petarukan. Lah niku wau basane apa? Tekong. Tekong itu singkatan atau bahasa? Oh, bahasa. Tekong itu ini ya. Nyupir toh, menyetir kan? Berarti kalau saya sedang menyetir mobil, saya sedang mentekong mobil. Oh, khusus perahu. Laisal aid man labisal jadid, walakinnal aid man ta'atuhu tazid. Halalun bihalalin, jenengan nek biasane meningali itu mendelok. Biasanya kalau jenengan delok makanan ringan ada tulisannya halal. Nek biasane ana wong dolen ning gone luar negeri sing didoleki apakah sudah bersertifikat halal. Nek halal nembe angsal di pangan, di maem. Napa basa aluse pangan napa? Maem. Nembe angsal di dahar nek ana tulisane halal. Bahkan gek ngapunten ana wong ngomong sakniki kan njaluk sepura modele beda-beda. Ana wong iki muni nek teng Surabaya niku basane ngeten, ngaturaken sedaya kelepatan. Nek teng mriki ngoten apa mboten? Sami kula ngapunten sedaya kesalahan kula. Maaf atas segala kesalahan saya. Sakniki ana anyar maneh. Wong iku njaluk sepura bahasane kaya ngene, Mbak, minal minul." Ayo, wonten napa mboten? Ana. Arek nom-nom iku biasane Gen Z, apa minal minul? Ya minimal nek ora basa Jawa, bahasa Indonesia, "Mbak, mohon maaf atas segala kesalahanku." Ora iso bahasa Indonesia, "Mbak, minal aidin wal faizin." Ditambah mohon maaf lahir dan batin. Nek kedawan, semerap basa kedawan. Kedawan itu kepanjangan. Kalau di sini apa? Kedawanan. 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 Nek kedawanan. Niki mimik damel sinten? Oh, nggih monggo. Nggih monggo. Nggih. Monggo matur nuwun. Oh alah iki tak kira wedang jahe, ternyata kosong. Tak kira wedang jahe. Tak kira. Nak basa mriki tak kira napa? Tak kira wedang jahe, ternyata kosong. Ora, kula mboten nyuwun. Saestu mboten nyuwun, cuman biasane ana wedang jahene, biasane. Mboten, kula mboten nyuwun, mboten usah didamelaken, mboten usah. Saestu mboten usah. Dadi wedang jahe. Hompes. Mboten. Jadi permohonan maaf, minta maaf, saling memaafkan itu harus dengan bahasa yang baik dan dipahami oleh lawan bicara. Kulo ngomong tenggene jenengan, misale, "Bu, I'm sorry." Kulo nyong orang ngerti. Apakah boleh? Boleh kalau yang diajak bicara faham. Tapi kalau tidak paham, tidak boleh. Podo ae kaya ora njaluk sepuro. Do you understand? Yes. Paham ra paham pokoke muni? Ya.
Jadi wis ora usah wedang jaine ora usah. Mboten. Nggih Bu, arek imut-imut kaya ngene diceluk Bu. Harus pakai dua bahasa yang difahami, terus dilengkapi dengan bersalaman. Jaluk sepurane ya. Yo tak sepuro, ora salaman, berarti tidak lengkap. Mamin muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahuma qabla ayyatafarraqa. Ono wong loro muslim, ada dua orang muslim bersalaman, selama salaman tidak dicopot rontok dosane. Meskipun tidak usah dikentrok-kentrok, dosanya tetap rontok, asalkan wanita dengan wanita, laki-laki dengan laki-laki. Ora wong lanang karo wong wedok sing uduk mahram, apa maneh karo itik. Jadi minta maafnya harus dengan bahasa yang sama. Gek ngapunten, apa maneh riyaya tahun niki fenomena yang banyak terjadi. Riyaya sakniki bukan digunakan untuk ajang saling memaafkan, tapi digunakan untuk ajang pamer. Tiang mriki wonten apa kata? Pamer nopo? Pamer sak sembarange, pamer kelambine, pamer sepatune, pamer gelange. Wonten apa kata? Makanya nopo sekarang banyak orang memaksa hari raya harus pakai baju baru. Padahal riyaya niku bukan pakai baju baru, tapi pakai baju yang terbaik. Laisal id man labisal jadid, duduk sing kelambine anyar. Lah nek orang duwe duit gawe tuku kelambi anyar ya ora apa-apa, nek duwe duit ya ora apa-apa, nek ora anyar ya ora apa-apa. Jenengan kenal ana artis jenenge Julia Perez almarhumah. Niku kan wonten lagune It's okay wae mas, it's okay, aku ra nyanyi ngene pinter-pinter. Meskipun tidak ada baju baru ora apa-apa, yang penting gunakan baju yang terbaik. Sedangkan fenomena sekarang banyak orang memaksa beli kelambi anyar dibelani utang. Kadang urung wayahe riyaya, aja urung pas wayahe Ramadan, sedurunge Ramadan iku biasanya wis ribet golek kelambi anyar. Mriki wonten apa mboten? Tak kula semer apa wonge saiki gawe kudung pink pokoke. Pokoknya nek ora kudung pink ya kudung ijo. Pokoknya nek ora kudung ijo ya kudung coklat. Pokoknya nek ora kudung coklat ya kudung ora. Ora gak. Mboten. Nek wonge gawe kudung ireng iku berarti wonge baik hati dan sholihah. Kejare kudung ireng, alhamdulillah. Biasanya kadang sebelum Ramadan itu sudah ribet cari baju baru, gupuh golek kelambi anyar. Nak basa mriki gopoh napa? Gopoh. Apa? Gogop. Gupuh golek kelambi anyar. Ayo sing biasane ruwet golek kelambi anyar niku wong lanang apa wong wadon? Sing biasane ribet golek sepatu anyar wong lanang apa wong wadon? Mriki wonten ibu-ibu sing kaya ngono. Akeh. Wonge ya teko ning kene. Teko, wonge gawe kodhong. Ora. Sik ngapunten nggih. Tadi kan janjiannya kodhong pink, Bu. Mangke pokoke nek kula tanglet, wonge kudunge werna apa? Shallu ala Nabi Muhammad. Gunakan hari raya untuk ajang saling memaafkan. Kayak ngapunten Bu, nopo malih kula jenengan iki umatipun Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu manusia yang paling bisa memaafkan. Bahkan Kanjeng Nabi niku disakiti model kaya apa, iku tetep disepuro. Sampai pernah ada suatu ketika ada perang, Kanjeng Nabi niku lisannya, bibirnya
mulutnya itu bercucur darah gara-gara perang. Jadi pas waktu ono perang yang dahsyat niku Kanjeng Nabi pernah pernah mulutnya bercucuran darah, bibir bawahnya sobek, mantun ngoten sampai menyerang gigi-giginya bercucur darah. Jenengan semerap apa yang dilakoni kali Kanjeng Nabi? Nopo sing dilakoni kali Kanjeng Nabi? Menadai darah yang jatuh. Jadi getih niki aja sampai lugur ning gone tanah, ditadai. Apa basa petarukan menadai apa? Menadai. Nadai. Hah? Ngadangi, mengadangi. Jadi Rasulullah mengadangi darahnya. Ojo sampai getih niki jatuh. Sampai selesai perang, ono sahabat penasaran, kenapa sih kok Rasulullah kok menadai darahnya? Sahabat niki mau nyopo Kanjeng Nabi. Assalamualaikum. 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 Kum. Nek ana salam dijawab ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wahai Rasulullah, saya penasaran, kenapa engkau selalu menadai darah yang jatuh? Jadi darah tidak pernah jatuh, malah diusapne tenggene dodone Kanjeng Nabi. Kenapa wahai Rasulullah engkau selalu menadai darah yang jatuh, padahal gak ditadai pun gak popo. Jenengan niku malah mengotori baju di dadanya jenengan, bercucuran darah. Lah nopo Kanjeng Nabi? Kenapa ya Rasulullah? Rasulullah jawab, sesungguhnya aku mendengar apa yang tidak engkau dengar. Aku mendengar malaikat Jibril mengatakan, nek sampai getihe Kanjeng Nabi niki menyentuh tanah, maka Allah akan membalikkan gunung-gunung itu, diwalek, diporak-porandakan orang-orang kafir. Terus matur ngoten sahabat tanggel tenggene Kanjeng Nabi, lho Kanjeng Nabi, lah nopo kok jenengan boten jatuhkan saja darahnya biar orang kafir diporak-porandakan oleh Allah? Terus Kanjeng Nabi, ora oleh kaya ngono, aku wis nyepuro, aku sudah memaafkan apa yang dilakukan oleh mereka. Sesungguhnya mereka tidak tahu. Kanjeng Nabi niku lho memaafkan. Lah awak dhewe umat Kanjeng Nabi ana sing penggaweane orang memaafkan. Dendam, iri, dengki, hasud, karo tanggane tukaran sledat, sledot, encap, plorak, pecucak. Tiang mriki ana sing kaya ngono? Wong lanang apa wadon? Wonge ya teko ning kene. Wonge gawe kodhong apa? Ireng. Ngapunten nggih. Koyoke aku mulih ae. Kadang poro tetangga padahal omahe jajaran kuwi ana kadang sing tukaran. Gek ngapunten nggih, punya iri hati, hasud, dengki. Wonten apa? Ada apa? Iri, dengki. Oh jae, alhamdulillah. Alhamdulillah. Iki ora ditotok apa piye? Alhamdulillah. Digeprek. Oh. Alhamdulillah wedang jahe geprek. Shallu ala Nabi Muhammad. Maka tanamkan di dalam hati kita hati yang pandai memaafkan. Orang yang pemaaf itu yang bagaimana? Disakiti, iya rapopo. Diilokno, nek mriki diilokno napa diilokna?
Digolokke beda maneh basane. Dilokke iya rapopo. Difitnah iya rapopo. Disakiti hatinya iya rapopo. Jadilah pribadi yang saling memaafkan. Ora kabeh-kabeh kudu dibales. Nggih ngapunten, nek jenengan duwe elek ati nanggone tanggane, kira-kira ati iso ayem napa mboten? Ati iso ayem napa mboten? Mboten. Wayahe jamaah sembayang Idul Fitri, budal, ora budal-budal, ditakoni karo bojone, "Bu, orang budal?" "Urung, aku keri-keri wae, wedi ketemu Mbak Siti." Temriki ana jenenge Siti. Aku budal ngereni wae, soalnya aku mau ketemu karo Mbak Siti. Barang nyampe tenggene masjid ternyata Mbak Siti yo ngereni. Budal kari, akhirnya jajar karo Mbak Siti. Allahu Akbar. Mbak Siti nembeh dugi, Allahu Akbar. Ngelirik, wedhus. Wonten ayem napa mboten? Mboten. Gak ayem. Padahal Mbak Siti ning ngarep omahe. Atine gak ayem, ate metu omah ana Mbak Siti ora sida metu. Wis aku tak liwat mburi wae, padahal mburine got. Ya kejegur. Tidak ada ayemnya, ora ana penake. Duwe masalah ora gampang nyepuro kalau wong liya. Makanya ayo saling memaafkan. Ngoten nggih Bu nggih? Wayahe riyaya kaya ngene, jenengan kepanggih kalih kancane yang pernah disakiti, gunakan manfaat, gunakan kesempatan untuk saling memaafkan. Kayane aku pernah duwe masalah karo wong iku, aku tak njaluk sepuro. Kayane aku duwe masalah karo iku, iya njaluk sepuro. Ora usah ngenteni wong liya njaluk sepuro, jenengan yang mengawali. Jenengan sing ngawiti njaluk sepuro, saling maaf memaafkan. Percuma wajahe ayu, bodine seksi, tapi atine ora gampang nyepuro. Oh, sampai digambarkan di lagu, bocah cilik jejer mare sandangane resik tumindae becik sandangane resik. Cek kedap. Jenengan semerap lagu niki napa? Semerap nggih. Tumut nyanyi nggih. Meskipun ora apal ora apa-apa. Kaya wong iki lho, sejanya ora apa-apa, melu wae ben padha-padha oleh ganjarane. Ngaten nggih? Ayo selawatane nek mboten saged bocah cilik-cilike, jenengan tumut selawatane sholli wa sallim. Ngaten nggih? Ya, sholli wa sallim daiman ala mada sholli
dadi wong agung lelo lelo legong anak lanang nandur jagung cilik ngaji cilik ngaji besok gede dadi wong agung cilik ngaji cilik ngaji besok gede dadi wong agung cilik ngaji cilik ngaji besok gede dadi wong agung sholli Allah pada sholli ya Allah. Sing tepuk tangan tak dongakno rezekine tambah akeh. Oh, ora usah. Sing wawune mek ngowo wae. Semerap ngowo. Ngowo itu apa? Mendongok. Apa? Sing wawune ora tepuk tangan. Tak dongakno wis pokoke urip ngono ae. Sajane nak bar kula nyanyi bimang qad wahada kuwi langsung tepuk tangan. Sajane kan dadi menyala ngono lho Mas. Ulangi apa? Mama. Sajane kan nek bimang qad wahada kuwi langsung tepuk tangan ngono. Sajane ora usah sajane mengke kula ulangi jenengan purun tepuk tangan temenan janji pokoknya sing tepuk tangan tak dongakno iso budal Mekah Madinah sing ora ya pokoknya urip becek katite anak wadon rese cilik ngaji nduk cilik ngaji besok gede dadi wong besok gede dadi wong aji cilik ngaji nduk cilik ngaji besok gede dadi wong aji cilik ngaji nduk cilik ngaji besok gede dadi wong aji sholli iman Allah mada sholli iman ala mada wal ali qad wahada wal ali wal ashabi ma qad wahada. Terima kasih. Terima kasih hopo. Ngenteni disanjangi jenengan tepuk tangan nggih. Mugi-mugi sing semangat kula dongakne sehat seger waras. Amin Allahumma. Laisal aid man labisal jadid. Riyaya niku duduk sing kelambine anyar. Duduk sing cet umahe anyar tapi yang taatuhu tazid yang keimanannya bertambah. Ana wong wayahe riyaya kelambine anyar sepatune anyar kudunge anyar gelange anyar cet umahe anyar tapi ora tau poso Ramadan. Wonten apa kata biasanya sing senengane mokel semerap mokel itu ora poso
Mokel itu apa ya? Moka. Apa? Kalau basa Petarukan apa? Mokel. Apa? Mokel toh? Mokel. Sing biasane mokel iku ibu-ibu apa bapak-bapak? Bu, ayo sing banter jawab bapak ngoten nggih. Ayo, sing biasane ora poso niku ibu-ibu napa bapak-bapak? Bapak-bapak ora terima ibu-ibu. Wong gek ngapunten wekdal Ramadan itu bukan hanya perempuan yang berhijab, warung-warung juga ikut berhijab. Warung kopi loh, tiba-tiba tutupan kain kabeh. Ayo, nggih napa mboten? Wong kene ya kaya ngono kuwi. Nggih, berarti ngen kula ketularan wong kene. Warung-warung tiba-tiba jadi berjilbab, berhijab. Tapi wayahe riyo paling semangat. Lho, mosok riyo mboten semangat? Nggih, semangat. Tapi ya Ramadane melu poso. Taatuhu tazid itu keimanannya bertambah, ketaatannya bertambah. Taat itu kalau diartikan adalah patuh. Nek jenengan sering kepireng, wanita harus punya ketaatan terhadap suami. Itu berarti harus patuh kepada suami. Taat niku patuh. Sabar ngelakoni perintah, menjauhi larangan Gusti Allah. Sebelum Ramadan ora tahu sembayang. Melebet Ramadan memperbaiki sembayang. Medal Ramadan riyaden riyoyo sembayange kudu tambah apik, tambah akas, tambah ajeg, istiqomah. Sebelum Ramadan ora tahu ngaji. Melbu Ramadan ngaji. Ibu-ibu biasanya sehari semalam ngaji ping pinten? Ora tahu blas. Alhamdulillah, astagfirullahaladzim, afdolud dzikri fa'lam annahu. Sampeyan kira aku mayat ditahlili. Minimal sehari semalam itu satu kaca. Satu kaca itu satu kaca itu sak kotak. Oh bukan, beda. Kalau lembar itu wolak-walik. Nah, sak koco. Apa ya bosonya itu? Sarai. Rai itu RAI, rai. Kalau di Surabaya rai itu wajah. Di sini rai apa? Wajah. Berarti kalau wajahku itu raiku, kalau wajahmu itu astagfirullahaladzim. Kalau mata saya itu mataku, kalau mata kamu itu sarai. Ora iso sak rai sak lembar. Ora iso sak lembar setengah rai. Ora iso setengah rai seperapat rai. Ora iso seperapat rai sak ayat. Buka Al-Quran, alif lam mim, tutup maneh. Ora iso sak ayat. Kalau memang sibuk dan tidak sempat membuka Al-Quran, membaca Al-Quran, ambil wudhu saja. Ambil wudhu, setelah ambil wudhu, buka Al-Quran, didelok, oh masih ada tulisannya, tutup lagi. Sing penting Al-Qur'ane dibuka. Engko suwe-suwe kan sayang, mosok wis kadung ngambil wudhu gak baca Al-Qur'an. Ngoten nggih Bu nggih? Nawiru buyutakum bis-sholati wa qiraatil Qur'an. Jenengan Bu, sebelum Ramadan pelit, melbu Ramadan pelit, metu Ramadan nek iso aja pelit, awean blobo. Saya ada doa biar jenengan gampang untuk merubah sikap yang pelit jadi blobo. Purun apa mboten? Ini sebenarnya rahasia, tapi berhubung sampean dulurku dhewe tak dudono. Ayo monggo bismillahirrahmanirrahim. Monggo bismillahirrahmanirrahim.
Allahumma paksa sedekah pun sedekah harus dipaksa. Kalau tidak dipaksa tidak bisa, karena orang bisa itu awalnya dari dipaksa lalu do you understand? Ojo yes wae. Maka harus ada kebaikan di dalam diri kita yang semakin bertambah yang akhirnya jadi barokah. Mugi-mugi sedaya keturunan kula jenengan dadi keturunan sing ahli ibadah, sholihah, dadi keturunan sing dermawan, bisa membanggakan orang tuanya. Al-Fatihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nari wal afwa indal hisab. Allahumma ishfanta syafi wa afiyatal muafi la shifa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama wa la adama ya kafi ya wafi ya hamid ya majid. Allahumma khtim lana bil islam, Allahumma khtim lana bil iman, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah bi barakatil Fatihah. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, mugi-mugi sedaya mugi-mugi sing kaget duwite tambah akeh. Sing mboten kaget nggih alhamdulillah. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, kawula nyuwun agungipun pangapunten sedaya bahasa kula menawi kirang sopan kirang pas, kawula nyuwun agungipun pangapunten. Kawula tutup wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.